Kowe wong omah-omah kuwi mung ana 3 perkara. Siji, wujuding pitutur. Loro, wujuding piwulang. Piwulang saka para guru lan para ulama. Telu, wujuding pituduh. Liring pitutur ngono ya. Liring pituduh ngono ya, Gen. Bektimu marang wong tuwa. Tawadukmu marang para guru lan para ulama bakal nuwuhake pituduh saka Gusti. Kula nggih semanten ugi Ibu. Nyuwun pangapunten saha nyuwun tambahi pangestu. Iya nggih, cah bagus. Tak tampa pangestu. Yen ana wakal-nakal iku wis lumrah. Ora ana kaluputan sing mbok sandang kejaba lega lila aku lan ibumu paring pangapura. Pangestuku banyu mili putra. Batinipun enget marang Purwa juk sina nairaken ing padang. Rama ingkang pareng ngukir jiwa ragen. Enget marang ibu ingkang minangka sasana yoga brata nawa candra dasa ari lawase. Enget nalika taksih pinaringan panggula wetah wiwit kalaning lair ngantos dumugi dewasa. Lan sakmenika badhe owal saking pangkoning bapa biyung. Awit badhe braya piyambak mangun bale wisma. Rawat ruwet rinumpaka marang Kang Raka Garwa. Wanita kudu wani ditata. Sumbah marang Raka Garwa Kang Murwani gesang ingkang sejatining gesang. Tumuju gesang bebrayang ingkang bagya mulya. Tumuju gesang bebrayan ingkang jumbuh kang pangangkah samya ginayuh. Rahayu kang tinemu, raharja kang kasedya. Joy Sanggening para tamu kagem swara putri